Simak nyuwun sapa genti? Aku tak nyuwun waranggana sing pinggir dhewe iki, Nduk. Oh iya. Tak kon ngadeg karo Sulis. Heeh. Kaya ngapa? Nyuwun slendro mawon. Slendro. Sik Apri tak kon ngadeg sik. Sulis engko nusul. Ya. Ya diringis. Ya kuwi sampak menyura. Ya mangga. Sugeng dalu nak mbelo. Sugeng dalu Mak Cangik, Mak Limbuk. Lah iya. Jenengmu saiki ana laladan ning Nganjuk kiwa pengene Kediri kiwa pengene wis melalang buana. Nggih, pripun? Lah iya, ning trimak-trimakno tetepo kowe kondangmu ning kene iki ora kondang jenenge Apri ning jenenge tetep Panut. Ya. Lah witeknen pripun? Lah nggih ngoten kok Panut bengkele las nak nggih ngoten. Iya. Ya ora apa-apa. Ya Sulis, ayo ngadekan nduk. Anane Sulis takon jumeneng Pri. Pripun? Yen ning sebabe piyayi tak khususon piyaying manyaran kene ben iso mbedake ndi menungso ndi iblis. Kok terus iblis? Lah iblise sing pundi? Nek menungsone genah Mbak Sulis nek iblise mbuh kowe iki apa iblis apa ora kuwi ora ngerti. Lah nggih mboten kaya ngeten kok nggih iblis niku. Nek julukanmu ngeng tarup jenenge Apri sapa? Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Wah, jan. Dawa men iki lho. Nggih, niku nami kula ten panggung. Ya ning werdine. Wonten. Piye? Princess menika widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Lajeng Sucipto. Sucipto menika susune lancip mergo ganjelan boto. Terus nek Suzuki? Suzuki jarene susu jebul kaos kaki. Oh iya. Coba ditonton sik, dibuktekke nek kuwi kaos kaki apa ora ki carane mbuktekke piye? Gampil niku membuktikan nek niku asli lenang napa wedok niku gampil. Piye? Nek lenang niku nek dituthuk mesti atos mak klothak ngoten. Iya. Lho nek mboten percaya. Oh. Jenengan asli apa ora? Asli wedok. Asli no. Dites sik. Wis aja. Aja le ngetes aja kowe ya ambyar no ngetes kowe. Lah iya. Kabeh niku ora perlu pembuktian ngoten lho. Perlu pembuktian piye wong kaya ngono kok le. Nduk. Nduk sinten? Nduk Apri. Lah piye ning delok arep piye? Apa su? Aduh. Lah iya. Iki ning panyuwun saka bapak-bapak panitia utamane para pandemen budaya wayang ngersake ya kuwi gubuk asmara. Dibawani sinom grandel sik wong loro genti-genten. Sinom grandel pemanismu ya kena. Waduh, Mbak Sulis. Dalem. Ngati-ati lho jajar kuwi dudu wong wedok lho kuwi lanangan lho kuwi. Nggih. Mula kedhewe kok jiwiti sikilku ae to. Ala jenengan dhisik pertama jajar kula niku mboten ngerti nek kula ki anu lanang. Niku ki jur ndepel-ndepel, gek salin ya bareng, gek kula ki gur ndepis ae ngono. Kuwi ro ngerti mbajan ngerti itu bekik. Wih, kowe ki lenang to ngono. Kok bisa bekik. Lah iya. Ayo mangga Mbak Sulis dhisik yang apa? Cara-carane acting panggung, acting blockinge aja jejer ngono kuwi ora apik. Niku sing kono lho. Nah, kowe rono ngati-ati. Sing Pak. Iya. Ayo kowe genti nyuwara. Ayo. Rada rono neh nut, Monggo Pak, ngersakaken keletikan Pak, monggo Pak. Keletikan dapurmu kuwi. Agawe rut
citing galih. Awas ngisormu persis ki ning bapak sing mirsani lho, Nduk. Nggih, Pak. Kuwi mesti ya takon, kuwi wong wedok kok mentongol segedene semono, mesti ya ngono. Mboten wong pun kula lakban kok terus menawa. Nenong aja Lis. Ya. Awas kowe genti. Oh ya. Upama munduta rakmi lemu mlaku, lemu acting ngati-ati lho aja maju-maju kok ngidak ndase cah cilik kok. Mboten. Wah ya. Jan tenan kok. Wah ya. Kalunge ya nganggo. Lho kuwi. Kuwi wasiat saka wong tuwa ki ya kuwi. Pripun ta? Lah kalungmu kuwi apa kuwi gelangmu kuwi lho nduk sing ireng kuwi. Oh niki nggih. Wah jan tenan. Wangune ning sinesir karo kowe lho nduk. Sinten? Kowe pengen ngerti? Nggih no, sinten menika piyantunipun? Pak Kasun. No. Sinten? Pak Tri Diantoro ki ning ngesir karo kowe iki tenanan. Nah. Lho, malah jare kan dijak ulur jagung. Lah iya no. Supayane Pak Tri iki mau gampang le nyambut gawe ku dijak ulur jagung ya barang sing lumrah. Lah pripun? Lah witekno kuwi ya wong lanang tenan kok ya. Kuwi ya kira-kira ya iso ta ulur ta nek mung ulur. Saged. Lah iya. Lah lolo ong. Niki anu mboten lumampah to. Oh, lumampah. Berarti pikiranmu isih wening tenan. Aku mau ngetes kowe. Ya tertamtu no kok ya. Tertamtu. Ayo, wis ngono sak karepmu, salahmu. Dieling-eling dhewe. Kene iki mikir lakon sewengi kowe. Kon mikir sinom grandel. Ha iya. Mangga, ya. Aja nyedak-nyedak. Rodok rono. Jenengan pengen to? Pengen piye? Pengen nyedak-nyedak kali sinden ngeten iki. Ora nek aku ki ora aku memperhatikan kesejahteraane kanca-kanca pesinden. Lah pripun? Lah nek nganti mbok cedhaki meteng lho kok jenengan niku kula niku malah sumelang. Sumelang piye? Sumelang kula nek kula jajar yoga. Heeh. Manggo bancaan. Sapa yoga kuwi? Lah iya. Paling sing doyan sing munang tok kowe iki. Lah iya. Pun prai jare. Kula pilih lembonang penerus mawon kok. Oh iya. Wis sepuh ki? Mboten napa-napa tinggal jagongan rak ngerti subuh. Lah iya. Lah iya. Roti ibarat wong numpak prau iki terus kaya kowe nduk nganggo swara nang genti. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Lumampah tanpa wala. Swara wedok Ing madyaning
jalan lanang wedok teman lanang kunci wedok meneh angin jokne lanang bagus wedok lanang Pratek telakku ki bingung le mernahke. Lah piye? Lah jenengan niku rak ming katun lenang wedok. Kula niku le mernahke telak niku lho. Kale le mernahke kempitan niku lho. Lah kempitan piye? Lah kula niku nek saged nyuara cilik rak lah kempit. Ah. Nek swara kakung rak dijembarke ngeten. Ya. Wah iya. Ya mangga gubuk asmara diaturke. Ya Mbak Lis. Kawiwitan langkung rumiyin panjenengan, Nduk. Iya mangga. Hais. Lambene semangat. Semangat piye? Senengane kak Le. Nenong. Ya. Ceteter sakjroning ati. Jatan luntur saya merati. Aku kowe dadi karma. Marga lirik niku bekas mara. Matur nuwun Mbak Sulis lah ya. Pri aja linggih sik. Nggih. Waduh jantenan. Wonten dawuh Malimbo Mak Cangi. Iki saking panjenenganipun pepundhene anake dhewe sing arep nanggap sok taun 2021. Sok nek kowe isih urip ya, Pri. Nggih, mugi-mugi pinaringan panjang yuswa kados panjenengan mekaten. Lah iya, Pak Haji Muhammad Ihsanuddin nyuwun caping gunung dibablaske ning pepeling. Oh nggih. Aja mung kowe dhewe sinden kuwi kabeh kon ngajak terkecuali Yutarni. Ya. Ya, mangga. Monggo kasuwun. Mangga Bu Sinden. Katuran minggah kula antosi. Bu Sinden dipun nanti-anti. Bu Sinden pinarak mriki. Sampun sedanten menika. Lah nggih, jan. Lah iya. Nah, iki cara-carane nuwun sewu. Cara-carane wayang dijejer iki ora pati apik. Nek mboten apike kowe dhewe ning pinggir etan apa kidul kono. Ya. Lagi Amit ki panggih. Lagi sulis ya. Oh, diurutke sing ayu dhewe sik ngono. Lagi Mbak Kori, lagi Punjung, lagi Mbak Dewi. Ya. Diurutke le paling ayu, paling wedok dhewe. Raimu kuwi. Ya ngono paling ayu iki dapur kaya sapi anyang-anyangan ngono. Nggih tombo pegel ya lumayan kok, Mas. Oh sing doyan karo kowe ya sapa? Yoga-yoga niku doko, Mas. Yoga-yoga ngene. Ya. Lah bojo kula niku rak ngenten. Sapa? Sing ngempul. Wah, iya. Lalah lele. Ya wis ben wong padha kilape. Terus ya padha ngesute dadi. Lah iya. Ya diwiwiti sik. Pri sing miwiti ora kowe, ora dapurmu ngopo. Wis sing mbagi. Lah iya. Engko parikane monggo dusune Manyaran. Ayo Mbak Dewi Wati sik ya, Pri. Nggih. Wedeng mlinggih kok gilani ngono. Ya, sing jenggleng kowe ya, Pri. Injih. Waduh, Mas. Mbak Dewi jenglengen, Pri. Ya. Mas,
Nenong. Apri ya persiapan ning kene jenggleng Mbak Dewi mosok kancang-kancang kono ya kadowan kok ya. Lah kula niku kelina dijenggleng mosok kan jenggleng lho. Ya ora apa-apa kok ya. Saben bengi nyawa Madya sik. Nyapa kok tunjukke? Nglumpuk dadi siji kok. Apa tak benakne? Kene. Ben dibenake Mbak Dewi. Kene tak benakne. Nggih, ndo mang benake Iya Mbak. tak benakne ya. Ini jenengan nggih bereng niku kula benake Mbak. Lho, simbiosis mutualisme sajange Pak Dalang niku. Piye? Saling membutuhkan. Saling membutuhkan, saling menguntungkan ngono lho. Dadi jenengan benake kula nggih benake ngono. Engko gek sampean piye ngono? Ora. Nenong. Ya, Mayo Bunjung. Yen mamajang mong karo janor kuning Mas. Ayo Apri genti. Mas. Kowe nyanyi dhewe ning jenggleng dhewe. Ya. Lah kula mboten sing jenggleng niki. Wes jenggleng Yutarni sing linggih kae. Ayo yo, wes. Ya rono persiapan rono. Wes. Amit nggih Bunda. Wes, nek ora kuwalat kowe tak weruh. Awas. Ya dia. Alah Pak, kok jenengan dudut to Pak, malan Pak. Bapak ini ku malah dudut. Lah ngopo? Malah gok-goki. Aneh-aneh wae. Ya, urute panjenengane Mbak Kori, Mas. Ayo Buneng. Matur sembah nuwun Mbah Kakung. Nggih, kula dongaaken panjang yuswa kathah rejeki. Nggih. Mboten lokak ning tambah kebak sinten, Pak? Oh, Mbah Jono, aku naksir bokongmu. Lho, Mbah niki ki go randuk lho, kok ditaksir. Matur sembah nuwun, tukon bobok, tukon pilih selaris-laris. Aneh-aneh wae. Monggo Mbah jenengan anu bokonge kula Mbah, Mbah. Kapusan bae. Lah iya. Aduh. Matur sembah nuwun Mbah tukon bobok, tukon pilih selaris-laris. Bujangin. Napa Mbak Dewi? Ngeten niki wau jebul sing laris malah sing nika. Niki Lho, sajaman cewek mboten payu. Zaman saiki ki wedok-wedok mbok ayo kinyis-kinyisi ora laris, laris tetep banci. Lho.
tenan kok wis. Bokonge aja nganti ditinggal. Iya. Nah, pelaris. Aku ki gur Sumelang lho. Nggih aku jengleng dhuwur ngono kuwi, bokongku wis miring rono. Dadi aku mlakune iki ngene. Wah ya dilakban bokonge. Matur sembah nuwun ingkang sampun nyawer kula dongaaken minggah swarga. Nggih. Monggo bapak-bapak ingkang badhe minggah swarga, monggo Pak. Nenong. Ya. Mbak Sulis. Monggo Mbak Lis. Panas. Parikane sing apik kawiwitan saka sing linggih sik. Sing arek-arek sing ngadeg ben mikir. Oh iya, sing linggih ra mikir. Ha iya. Ayo monggo yu. Waduh. Monggo bule. Heeh. Katokan. Neng pinggir sumur. Neng pinggir sumur. Piyayi Tarokan. Piyayi Manyaran. Lah kae kecamatan Tarokan nggih. Oh iya, ning nak sing nanggap Piyayi Manyaran. Nggih, katut. Oh iya. Mugi panjang umur. Nah, amin. Wis. Yo kawiwitan saka Mbak Dewi Genti. Engko biancine kari dhewe. Lah iya. Pagelaran Ringgit Jawi. Heeh. Warga dusun Manyaran. Heeh. Mugi kathah rejeki. Amin. Ayo mangga Mbak Punjung Genti. Neng Semarang. Ang lho iki pokoke, ora ran lho iki. Yo. Awas, ngati-ati. Kadung lho, Pak. Kadung piye kleru kok kadung. Lah pripun? Golek liyane, ya dilumpati sik, ya Mbak Kori, ya golek sik. Ya. Dan Ning ora-ora. ning ora-ora. Nggih, ora nek kamar nggih niki. Terus Warga Manyaran heeh. panjang yuswa. Amin. Ayo Bunjung. Ayo Bunjung. Jaranan. Nah. Terus Neng dusun Jati, neng desa terus Jati. Sedaya warga Manyaran. Heeh. Mugi enggal munggah haji. Amin. Iya, wah kuwi kerawan Lekdi bareng matur nuwun sangat. Lah iya. Ayo kuwi sisih sapa kuwi? Mbak Sulis. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono. Sinden anyaran. Sinden anyaran. Sangu balsem. Sangu balsem. Terus Warga Manyaran. heeh. Mugi ayem tentrem. Amin. Ayo Nut. Kowe Pak Nut. Nyangguyangan. Sik. Kulino iki mesti. Sing penting eneng ane kok karepmu. Kok kulino jenengan apal men ya, Mbak? Lah langganane sampean nusul kabeh. Nyangguyangan. Heeh. Nyeruput es. Heeh, terus Mugi warga Manyaran heeh. tambah ayem, tentrem, panjang yuswa, sukses. Amin. Iya, nenong ya. Santai bos. Panas sedan, aling capek Asik deh. Apa artinya malam ini?
Monggo Mbak Dewi. Ya. Nadyan wadon sarata lanang tutup yutarni ya nganggo cengkok cara mangrasa inumane banyu ya ya ndak inumane banyu Bunda niku sajake ayem. Lah piye? Lah ditenggani fan-fane. Kandhani kan. Nenong mangga panjenengane Mbak Bunjung miwiti. Ya. Dek jaman berjuang terkelingan anak-anak biyen tak obeni keturunan sing dikandang nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak janjoki gunung desa Teki Raja dene ora ilang Yo, pepeling, Cak. lara wis pancine tansah dielingke Putri terus. Ya. wis pancine padha nindakake adem wis kumandang wayahe sembayang ratapi wajib dawuhe pangeran salat jati jagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sebab Tuhan lan asar salat saya ingat bagi tidak mungkar mari lan isa jangepi prayogan ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama
sesek sithik. Pengen besok munggah swarga. Waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah sebab luhur lan asar salat saya ingat toke tindak mungkar marip Sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengen besok munggah swarga. Matur sembah nuwun. Aja dol linggih sik. Arep ngopo lho? Mbak Dewi, Mbak Punjung, Mbak sapa kuwi? Mbak Sulis, Mbak Kori, kowe ning kene. Nih, sing deret kene. Yen ning panyuwun saka Pak Suyono aku diwelingi meh lali. Nyuwun lagone ya kuwi lagon bajing loncat mengko sing kepareng nembang ibu-ibu waranggana mengko sing beksa utawa sing joget panut. Ya. Wis pokoke panut ki sak modyare nang kene pokoke. Nggih ampun ndang mati to ya njenengan. Ora tegese ki lemu ngetokke tenaga ki spesial buat piyayi manyaran kene, Nduk. Kula niku nek mati ki sok ben malah wedi nek bingungke sing nyiarke. Lah ngopo? Lah nek cara nyiarke ngoten nek sing putri ngoten niku rak pun jelas almarhumah. Upami bapak-bapak ngoten rak almarhum ngoten to. Lah nek kados kula ngeten iki napa ajeng aluminium ngono lho. Lah ya Sulis ngapa kowe linggih penak men kowe, Nduk? Kula dereng disebut napa mriki? Melu rene. Mau lali kok ya. Ayo Mbah Madya ngendang sik Mbah. Nah, digawe slendro kaya ngapa? Weh. Kaya ngapa? Mbok menawa arep dibawani ya monggo, Don. Ayo Mbah Madya bawani sik karo nata kendang. Ha ya. Ya Mbak Sulis nambani sampeyan. Ah, ya. Mangga, ayo persiapan sik kowe, Nut. Nggih, Pak. Iya. Wes, persiapan sik ngombe-ngombe sik ngono. Heeh. Ditata sik kendange, ya. Ya. Ayo mangga apa bawane Mbak Sulis, ya Sulis. Ya. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Matur alah tukon bobok, tukon filis, laris. Masuk kotak amal nggih. Wis liyane malah entuk saweran malah entuk dhewe, Nduk. Lah nggih. Mergo piyayi kene iki remen karo wong-wong sing aneh-aneh ngono kuwi ya. Lah iya. Ya, Nduk. Ya, mangga. Ya. Gunung Galunggung ya ora apa-apa, pelok berarti ya. Neno gunung. Mas. Ya, Nduk. Gunung
Pri-apri. Dalem. Pak Suyono ki sing nyuwun kowe supaya njoget. Oh, nggih. Iki simbah-simbah mau malah wis nyawer Pak Suyono dhewe malah dereng. Nah iya. Pak Suyono, mbok monggo pinarak wonten pepanggungan, Pak. Jejer kalih widodari, monggo, Pak. Widodari kok ngendi? Saking wit kambil. Nah iya. Bajing. Mengga, Mbak. Teruske, monggo genti-genten kono sak karepmu sing isah kuwi ya. Gunung Semedang katunjang Ya Mbak Madya, mupatos sik Mbah. Talaga Sokawaya Rung becik di tengah gua gunungan ulah pundungku disungkur sumuryang tek di Ayo, monggo diaturke. Ya dados. Awas, awas lho Pri. Iya, monggo dados, yo. Abdi lepat narosan dekti hanggalna malah guyu lho udah si ya
Matur sembah nuwun kabeh lenggal sing prayoga nutuki lakon sik perkara mengko lagu sing urung diaturke ning Manci gara-gara. Iya. Ayo sowan sinuwun ndek nampa duka nduk. Ayo mak tak derekke mak. Kuku sing tupa gumalun ngening biasa ngabeki.